Pripun Kakang Durna? Mbok ya sampean ki ngewangi kula to, Kang. Lole. Sing ditakoni iki sampean kok terus aku kon ngewangi niku. Lha salahe Widandra winan aku ra mbok undangi. Pun mriku, pun. Mang sekecekake. Dipenake. Pun matur napa wontene mawon. Piye sing urip? Ora iso angsulan kowe. Saiki ketok blangmu, ketok gedhamu, kabeh mau jebulmu ngaya-wara merga bale golo-golo kuwi sejatine wis mbok rantam luwih dhisik kowe kongkonan karo adanmu sing jeneng Kuruncana. Bale golo-golo dene-dene digawe supaya gampang kobong, ya ora? Iya apa ora? Sing kudu dinalar kuwi umpama para Pandhawa wis padha sirna, mestine layon sing ana kono ora mung cacah 6. Nanging kudune ana 10. Merga Pandhawa kuwi menyang endi wae ora tau pisah karo Semar sananake. Mula sak sireping kobaring geni sing keri ana kono. Saektine dudu kandhane Kuntilan Pandhawa, nanging kuwi yektine kandhane Waranda lan anak-anake sing uga cacah 5. Nalika sumono para sudra sabubaring mangan banjur padha turu kepati, banjur balene kobonge bali praitna para Pandhawa bisa wal saka pangamuking geni dadi bisa dipesthekke yen to Pandhawa lan Nyai Kunti kalenggan iki isih sugeng, Pandhawa isih waluya. Wis kuwi Suman, saiki ku arep wangsulan kepiye? Nggih, nuwun sewu. Koko Prabu kok saged prisa niku? Suwan. Ya senadyan mripatku uta, nanging ingsun uninga merga 7 dina kepungkur penembaning Talkanda rawuh ing Ngastina. Paring kabar babagan lakon kang saknyatane dumadi. Lan paring kabar yen Nyai Kunti Pandhawa isih waluya. Mula Suwan lan kowe gendari rene nyatane Pandhawa isih diayomi dening Gusti ingkang Maha Ageng. Mula bakal ingsun jabel sabdane ingsun. Kurupati tak jabel ora sida tak jumenengake ratu ing Astina. Ya dina iki uga negara Ngastina bakal ingsun paringake marang Pandhawa. Sinuwun kang menapa paduka ndika ingkang kados mekaten. Paduka menika ngasta panguwasa tunggal garing Astina. Sampun samestinipun menawi paduka menika ngupaya dhateng kamulyanipun putra paduka para Kurawa. Dari nadyan kena goleke kamulyaning anak, nanging kudu diseblak pangesine supaya liwat dalan kang utama. Gendari. Aku mbiyen titip marang anak-anakku Kurawa marang adimu Suman kuwi supaya dituntun dituduhake marang marganing kabecikan, marganing kautaman lan dharma. Nanging malah dipengaruhi, dijlomprongke. Dadine ya kaya ngene iki anak-anakmu. Ngrembyah kakehan cacah, rebda kakehan jiwa. Mula bener Yai Prabu Pandhu kae duwe anak, cacahe mung 5. Mung sethithik nggone nglontah ya permati. Dadi bocah utuk sing utama. Dari. Wis bali lingguh kene. Lingguh ning mburi kene. Nek ora tak timbali ora usah omongan. Gedang. Nggih. Duh, Roh Prabu. Nuwun sewu. Ingkang putra pun Kurupati sampun lajeng dipun tetepaken dados Pangeran Adipati Anup. Pramila sampun ngantos dipun jabel krana
Umpami kula dados mahkotaning Praja Ngastina, mestinipun nggih kangge kamulyan lan kamuktenipun para Kurawa. Kurawadi meneng. Iki lagi tak rembug kabeh mung supaya adil. Kurawa ya bisa mukti, Pandhawa ya bisa melu mukti. Iki saken dawuh Rama Prabu. Adi Wanita Durna. Reh ning sliramu iku sawijining pendhita. Adeg mana Ngastina uga pinangka dadi pujangga. Mula ingsun kudu kepiye? Lan kepiye iku partikelmu, Adi Pendhita Durna? Oh, lole. Sama lole, sama rante, awalah. Nuwun sewu Koko Prabu. Kepareng matur. Menawi lepat diagung pangasaminipun. Yo, ora dadi apa. Lha piye? Sinuwun. Nyatanipun pawartos inggih sampun sumebar bilih Angger Kurupati sampun katetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Nanging kok malah lajeng dipun jabel mongko nista-nistaning Nalendra menika menawi ngantos lincating janji. Sinuwun. Oh, naten kados pundi paduka menika Nalendra ingkang kedah ngenggahi sabda Pandhita Ratu dados umpami Angger Kurupati mangke dipun kepiyaken jumeneng nata ing Ngastina. Oh, nuwun sewu. Paduka kedah madosaken lintu kangge kamuktenipun para Pandhawa. Sigra-sigra yen permana ganca. Sigra ngraketa nawang sesangkana. Nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sangka katriku mulung mangrempeng madya kurada kura reka kiri kocaping mangke dadak sakala gumarubuk ana samirana mangidit milir angga ndamrik wangi humiring praptaning Dyan Bratasena kare kaget kang samya mulat. Bratasena.
Wajra ingkang puspita kasiliring samira nomrit sekan kaduh kas kadayo mawe raras ketnaning diyo jagat dewa Bathara bareng tak grayang cetha yen iki putraku Bratasena kang mengkono Suman gagelekno mripatmu lekno iki sing sowan sapa sing jaremu wis sirna nggih nggih niku lak lah nek boten glindul lho niki niku ki aduh mbok menawi hansip Hush. Aduh. Nggih niku lak Angger Bratasena. Lah gene ucapmu kok ngaya-wara ki. Kula Bratasena. Kaya ngapa bungaipun wadene sira sowan katon seger awakmu. Sira padha basuki to, Ngger? Wah. Destorastro bapakku. Aku ngaturake bekti. Bahasaku katur Destorastro bapakku. Sing pirangka gantine Pandhu bapakku. Wis Nger, wis. Aja nyebut Yai Pandhu sing wis murut kasedan jati. Sudarmamu dimen ayem ing alam langgeng ya Nger Bratasena. Yo, sira ngaturke pangabekti banget dak tampa karya bombong penggalihipun wa. Pangestu tumrapa marang jeneng sira ya Nger Bratasena. Yo, tak pundi dadi jimat. Wah, gendari buku. Aku ngaturake bekti. Ya Nger tak tampa. Pangestune awakmu wae tampanono yo. Yo, tak pundi. Wah, Durna bapakku. Sembahku katur. Ya Angger. Tak tampa karya gumbiraning manah. Pangestuku wae gage tampanono ya Nger Bratasena. Yo tak pundi. Semono uga Kurupati kakangku. Yo syukur di. Si Hadi tinemu rahayu. Nah, apa ora dibageke dhewe ta? Kapok kowemu. Ora dibageke. Pripun rasane Dipatih? Pripun? Sampeyan diliwati pripun rasane Dipatih? Alah. Men. Mboten napa-napa. Mung disangiti wae kok. Pun kulinae ra apa-apa. Bratasena, sadine wakmu wis suninga mungguh apa to karyanira marak sowan ngersanipun wa iki. Sira mesti bakal njabel negara Ngastina. Jumbuh kelawan perjanjian nalika semono yen to anak-anakku Pandhawa wis ngancik dewasa
tumuli negara Ngastina kudu tak paringake, ndak pasrahke marang Pandhawa nanging pun bapa kudu kepinggir jernyatane. Ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sak sedulur wis padha sirna nuli kakangmu Urupati wis kelakon ingsun sing dake dadi Pangeran Adipati Anom. Kang mesti ora suwe maneh bakal kakepiyake jumeneng Nalendra ing negara Ngastina. Bratasena, destun temen. Dene aku tumindak gabah tanpa nganggo naliti luwih dhisik. Satemah anak-anakmu Pandhawa malah saya wimbo kasangsaya. Apuranen pun waya ngger Bratasena. Wah. Destarastra bapakku. Aja kleru ing anarka. Tekaku ana kene. Yektine aku ora nedyanake janji. Aku ya ora arep jabel bali ning negara Ngastina. Nanging tekaku mung bakal caos pangabekti lan ngatonake kalamun Bratasena sak sedulur kalenggani kisih Rahayu Wilujeng. Wah, kuwi wae Destarastra bapakku jagat dewa Bathara. Nganti tekan semono lekas kautamanmu. Ya Ulup. Ora sahakean grum sing tanpa guna ingkang wigati. Leganono penggali wakmu. Lan aja nganti ana penyacat saka kiwa tengen. Tinarka lamun nggonku ngregem kamukten tinggalane Yai Pandhu iki kaya dene wong kang ngemut gula rasa legi banjur moh nglepeh babar pisan ora Bratasena. Kang mengkono ger iki ana kamukten kanggo sira sedulur wujude alas gung liwang liwung wana mertani ya wana marta babaten kinarya Badra Kutha lunggana lan kanggo mukti anak-anakku Pandhawa ya nger. Wah yo tak saguhi ning aku saguh mbabati alas ora kok arep milik kamukten. Aku saguh mergo aku ngenggoni jiwa kasatriyanku. Nadyan umpama alas iki kelakon tak babati dadi kutha lan negara. Wah, pangajabku aku mung bakal mbangun lan golekake kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan kurang pangan. Wah, lan kang durung antuk papan dunung supaya padha nemoni mulya Destarastra bapakku. Akyatrisang kapirangu Yanggul kinempit kempit dosang retnaning pawono. Oh anakku ngger yen kowe gelem tenan gage wis gage dudu ana taunen kaya banyu bab ragat brana picis kanggo yasa negara. Ku arep jaluk pirang dinar, pirang milirat nger. Wah, aku ora arep jaluk Probya. Aku ora arep jaluk Probya kanggo ragat. Wah, sing baku mung pangestumu wae tak suwun. Muga kasembatan nggonku bakal goleke kamukten kanggo para kawula lan sedulurku jagat Dewa Bathara. Anakku nger Bratasena. Bocah kok kaya ngono bergase katone mono agal. Nanging jebul ngrawit bebudene. Yo ger yo. Lelung sen tak bebakali tak paringi pangestu. Muga lebda ing karya kalih sambika lados saka Gondarjana ya ger Bratasena. Yo Destarastra bapakku.
Bratasena. Kok ngrawit temen bebudene Kurupati. Mripatmu weruh kupingmu krungu. Yen adimu Bratasena kesaguhane kaya ngono. Wajib mbok tulat kuwi wajib mbok tulat Kurupati. Ngerti? Ih, Rama Prabu. Iki piye? Nek inggih ki ya kudune tanggap. Kersanipun Kanjeng Rama, adimu Bratasena ditungkol lakune lan diawat-awati lan welingku aja pisan-pisan kowe lan adi-adimu Kurawa kena pengaruhe makmu cilik Sengkuni. Aja nganti kowe kena pengaruhe Patih Bosok iki. Aja nganti ya Kurupati. Wis tuhaken dawuh. Ya. Lan muga sesantine tansah manggih mulya Kurupati.
Dolang kasih ya anak ya. Iya, Pak. Rantak-rantak perjurit saka ngendi kae? Ya, wis. Alhamdulillah puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene bengi iki awake dhewe kelakon sowan. Sowan ana ngendi iki, Pak? Sowan ana nglipar Pilangreja. Pilangreja. Iki mau ya entuk sertifikat. Iya, acarane iki apa? Acarane ya kuwi bersih desa. Bersih desa no, Bersih desa. ya. Wah iki prajurit bintang tamu jebul iki mau. Iya. Kae dhewe nggih ngaturake panuwun kang tanpa upami dene sampun pitados kalian limbuk ingkang mijil saking Sedayu kalih kanca-kanca pawenang. Iya, slogane apa, Pak? Pawenang Hanjayeng Bawana. Iya. Iki kanca-kancane iki nek kon bengok-bengok senenge ora jamak. Iya. Ki bintang tamune bengi iki jane iki ya meng 3 jane. Jane iki meng 3. Nah, sing siji iki ketoke mengajukan diri. Sopo? Isih salin. Mengajukan diri telat meneh, Pak. Sopo to, Mak? Sikis. Sopo? Sikis. Sikis ki sopo? Gek mugarene iki lho jarum super akeh banget. Kok ya saka mburi panggung muni jarum super ki. Iya. Oh. Ya wis karo jumenengke bintang tamu ben dinggo ngewangi awake dhewe ya, Mak.
Kudu mumpung sing wis ngadeg Om Kiswan, Om Kiswan sing nyekel mik luwih dhisik. Ya dienggo ngewangi awake dhewe barang. Yo. Pokoke nek mau ngewangi jarum supere gagal. Yo, disepoti apa ora? Ya disepoti nganggo serampat no. Wis, iki wayahe do. Nggo dolanan